gegarane wong akrami dudu watu dudu dudu bodho jenengan dudu watu dudu gunung iya kanggo duet karo Eka jentik-jentik uget-uget lha nggih nak uget-ugetan basa Jawa basa Indonesia kuwi saiki sinden kondiang kuwi no dhek duwe paguyuban karo Eka Banyumas bareng kae Eka Kebumen kae paguyubane anu paguyuban wani ndelogok kuwi wani tombok sinden wani ndelogok wani tombok wani ndelogok ya dong tutu pondho tutu rupa nandhai lho kaya amung ati pahui tane Hop ayo ganti persneleng ya aku mau nek mung swara lanang tok ganti swara wedok kecape mantene saut-sautan kecape kowe Yarto Pak Yarto aduh cegok barang ngono cegok prim dehem mesti duwe carane untuk pelega tenggorokan anu lu iya ya ngene ku to luput pisan kana pisan yen kampan luwe saranmu nembange nek kok ngiringan kaya gitar Mas aku. Kula saudara kembar. Lah iya. Jebles carane tarik suara barang kuwi Mas. Saudara kembar umpama padha wedoke ngono kalah piyambake kan. Oh iya, kalah. Kalah mencongor karo kowe. Kok mencongor? Ayo, lanang ngendi? Yen yen angel mencongor ya apa angel langkung wedok. Ngadeg. Nah. Kok sikile ngono apa? dikempit Pak. Oh iya. Sing penting dalan angin mboten brobos. Men ora gila-gila. Nggih enggak. Fami seneng wae. Ngano, yo. Tanakana Ayo ta. Jenang gula ayo.